Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam pemirsa, kembali berjumpa dengan channel Sahabat Al-Arif Blora. Nah pemirsa, pada saat malam ini ceritanya kita itu sedang piket malam. Dan malam ini ramai sekali karena di kawasan Desa Mbogorjo, Kecamatan Mbogorjo ini ada pentas seni wayang kulit dalam rangka sedekah bumi Desa Mbogorjo, di mana gas desa ini itu merupakan gas desa terakhir sebelum Sasi Suro. Nah itu ada di sana itu ya. Nah, ada di kawasan pasar tradisional. Seperti apa sih nonton wayang saat gas desa? Kita akan ke sana sedulur. Kita akan menyaksikan sekaligus mengamankan. Sekaligus tentunya kita syutingkan untuk pemirsa untuk bernostalgia saat nonton wayang. Ini kita jalan kaki saja ya, karena lokasinya itu dekat dengan kantor polsek. Itu mandepil lagi wayangku diperkosa bola dua nanti mati aku ya. Aduh kotor turun sewu turun apraso balang-balang mandi wong Prabu Mandura kang lagi ngason golok. Wah ini orang diyupi berbangsa berokok orang nampuk orang. Dia ada foto kalau terdawa waktu Prabu Baladewa ini mau kok kapake kalau diupi dengan sak janjang nyata loh dengan sasi jiwae tur isi ngemut enak rasanya itu ya seger lah nek sak janjang sawate kon dhuwur ya mesti semaput to ya kowe iki piye to ya ingkang bapak saged nyapih ngenipun bondo itu ya nanging ya ora kaya ngono kuwi carane sombene aja kaya ngono ya nggih yo kok Prabu kula aturi ngono Prabu. Mapan wonten dari Madura kendali sodolan pringgodani sinten mangertos nggih menika kembali ke Semar ketiga kula saged damel kawonten negari Ndorowati saged tentrem oh yo yai yen pancen bau ora Bu Semarmu dhewe-dhewe padha larapno ing Ndorowati lho niki pistaken dawuh Yai Prabu yen mangkono pun kakang mundhut pamit mundurnya Madura yai aso enggal yo kuwi dawa kakang Semar negara Ndorowati sebelah turun kang aku
mboten Jawa senggo ingkang pinarak ketingalipun Kang. Watah wale watahku. Sul tolong kathah. Para pepundhen kula sedaya mangga kula aturi pinarak lenggah sinambi nonton pagelaran kula mugi-mugi wonten hikmah lan pikantuk barokah saking kersane Gusti Allah. Lan kula nderek memuji sakundur panjenengan mangke pikantuk rejeki ingkang kathah. Kenging kangge bangun masjid lan madrasah kangge papan pasinaon bocah-bocah. Wis piro men wae ora apal bocah-bocah. Bocah bodoh wis sekolah. Karmu. Nggih. Mundene mongke tirahanipun kenging kangge kisah wonten Mokamedi. Pakani sate kok sesrencon. Nyuwun sewu para rawuh sedaya mboten sanggagas turu-turu wingking kula. Anten padha suwek-suwek nggih ngeten iki. Sawetawis adicara lingguhan kula bikane kanthi nggih menika tetembangan sayup menika ditata cemen guyub ngoten nggih para rawuh. Nggih. Besok Pak Arif coba rawuh Pak Arif. Ayo toh, kita. Aku mau berapa? Budil jos. Nah, sak menika aromane dados. Dadi kocone akeh. Serampak kok jatuh. Kancane kok kathah rambunganipun jangkep wonten wonten ayuban barongan nggih wonten. Kersane ratani wonten nggih. Dik. Ayo mundur sih ya Dik, ini barongan ditanjak.
Ya orang ini kira orang ragu. Ngajeng ora suni yang bagus. Baru Mas. Barbaran apa? Itu ngaturake bumi Pak Ibu Itu barbaran ya. Iya iya nduk. Saben-saben. Nggih, Pak. Benda iya wae dhewe mesti Ayo wajib bagus. Maya barang setahun lho pentingan dan orang bekerja di mati lho. Iya. Apa kita ora kesih percaya datang dunia ingkang kumpul warga bekerja di bawah sedekah.
yo awake dhewe bisa ndonga mugi-mugi anggone para warga anake tasyukuran yo kuwi sedekah bumi yo kuwi ati gawe sindene sing ayu sing pundi ayu kabeh ayu kabeh nggih amin pinaringan cekap gampil wilujeng selamat srintene miwasa dalunipun Allahumma amin muga-muga kanggo ramotani sutaun guri yo panjenengane yo akeh tandurane yo saya nemu amin Allahumma amin uga sing para pedagang kadungake yo laris dagangane kabeh yo murakabi rejekine barokah ade nggone boleh sandang pangan sing para pedagang yo kula tungake muga-muga lho munggah pangate ngono ya Dodo, iya, mungkin ini kita SPK karena pernah wajib. Tapi langsung diambil diambil poro kesideni. Wayangan yang mau lulus, dumbiang saya itu binanja di kesideni rasa datang ngomong ya ya saat durunge panjenenge Bobo lurah kuraturi minggawa tepanggungan yang merupakan jauh dengan warga Purworejo lalu yang bisa kita nanjaki presiden sangat suci ya kalau nanjaki sama dong mungkin naik yuk sing cilik bisa no Segendalu dok. Segendalu bapak. Salam begini ya. Tapi rasanya hatimu seperti yang ditonton sama ini yang bani, ini pirang-pirang warga Purworejo. Senang. Senang tenang. Bisa gitu. Kanggo melipur para warga kang lagi wungon iki arep ngaturake apa? Ayo. Podang kuning. Podang kuning. Ya, ajar ya dok ya. Pak. Senangane sinten? Sunane Mbah Bang bawa podang kuning dipinangkani. Lah dibawa ya dok ya seneng bawa ya dok. Nggih. Yo ini nang karo mbane ya. Nadia
Langgang sak buku mengko digawe. Lurah kersa minggah wonten pepanggungan paring dawuh dumateng para warga Purworejo. Monggo Bapak Lurah, ayo supporti kok. Luruk, luruk. Wilujeng dalu Bapak Lurah. Wilujeng dalu pripun pasipun? Alhamdulillah iki kita iki hawa niki sanget. Alhamdulillah pangapunten niki gas desa akhir nggih. Siang nggih hawa amine sanget nggih niki rame mles pokoke matur nuwun mugi mawon ingkang dugi dalu menika kagojo berkah dhateng Allah Subhanahu wa taala. Amin. Nuwun dawuhipun kagem para warga medal kula aturaken. Nggih, Mas Bang. Niki wau kula mirsani layane jenengan kok. Rasane kaya nostalgia. Nostalgia pripun? Zamane almarhum Bapak. Oh, nek ijek awak dhewe cek rendes ya. Lah nggih, Bapak Bapak iki zamane niku. Nggih, saiki ganti generasi. Nggih, iki jenengan merasakan nguri-nguri kabudayan Jawi. Pangesunipun mawon. Nggih, jenengan teruske kabudayan Jawi, kula teruske bangun desa. Nggih, dadi padha-padha terusno. Nggih. Dimawon anggene jopi jenengan nggih tambah lancar. Amin. Mugi-mugi barokah sedayanipun. Nggih, amin. Iki wau ketinggalan anak wedok ya wis gendinge cengkoke wis pas sangat ketinggal wis. Pokoke alhamdulillah pokoke ajar-ajar. Mboten pun profesional iki. Panes kula mawon. Nggih, mugi mawon mengke saged kalih saged kados niken slender niku. Kula gudi ngoten. Iki nggih pun dibetakke sindene pinten iki? Ana 6 gangsal. Gangsal. Oh, pojok kidul siji Mas loro. Oh, ketoke bondol lho Pak yo. Tayo kok kene kaya bondol jare. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah mabada. Mangga kula hormati dumateng Pak Camat lan jajaranipun kula siang wau sampun nderekaken kirap tumpeng saniki nderekaken teng tengah-tengah panjenengan ningali wayang kulit. Mugi mawon kita dongaaken paring umur panjang sehat selalu ngoten nggih. Amin. Amin. Mugi mawon nggih
bakdo camat terus kadip terus jadi sekda ngoten ya amin nggih. Tak tunggu iki baru kae bekerja iki biasanya kok titis banget. Nggih. Dumateng sedaya sesepuh, ini sepuh, dumateng para Rama Yai, dumateng sedaya mawon warga masyarakat Desa Mukojo, Mas Dalang, Rangga Hormati lan sedaya nyobanipun. Semindah mari kita sedaya njuk syukur ngersanipun Allah Subhanahu wa taala dalu punika kula lan panjenengan sedaya tasih paringan sehat nikmat dhateng Allah Subhanahu wa taala sehingga tasih saged makempal wonten punden Desa Mukojo dengan keadaan sehat walafiat boten wonten satunggal kirang menapa. Selawat kula nyuwun pangapunten ingkang sak kata-katahipun. Iki langsung digawe nembange. Lho nggih, kira ngabul jenengan dereng nembang. Kalih nur kanca sinten? Kula pados sing luar daerah mawon. Nggih, Mbak Maina. Mbak Mainan. Mbak Maina. Saking mriko Tuban Parengan lho Mbak. Nggih. Monggo. Badhe niki Pak Camat kepareng minggah. Monggo kersa. Lha iku didelok masih dhewe. Nggih, niku kula boten ngatur-ngaturi monggo kersa. Nggih. Mbak, sinten Mbak kepareng asma? Tepak nganti ambrak. Mbak Melina. Mbak Melina. Napa sampun baca barok? Dereng. Oh dereng, alhamdulillah. Iki lho, mumpung lho ayo lho. Sapa sing ngawe daftar iki? Mesti tak tanda tangani ning kene. Soal lurah kok anaknya sih. Iku tasih kuliah. Sing kuliah. Kepikiran. Iku dadi rumah. Wah, lagi. Iku mau wayange yo ono tayu kolo bojangan kok dikureni betul iso. Lha Mbak Bagaya Kayak kurangan lho. Mbak Wati kok ini di apa rene ya Mbak iku? Bapak pincin lho. Mbak Mainina. Nggih. Nggih, ya soalnya pinten iki. Kula nembe 18 tahun. Masyaallah layak, Mam. Pripun, Kak? Aku nek abang rong iki betul aku. Lho, adik kula. Lah opo kok duduk Mbak Rabi? Gak iki guyon piye? Niki, dewa kula pun dipeseni. Wis kaya obat tidur, Mbak. Aja mau ngabotas ya. Niki kula dipeseni sampun sumari. Niki enjing mboten lereng. Niki kula sajane sikile nggih pun pegel. Ket subuh niku mboten lereng ngantos sakniki. Tamune kadang koncone kadang soalé. Nggih. Niki tetep napa? Monggo, bisa nderek. Sing aku iso ya. Nggih. Jenengan napa-napa iso. Sing ana tulisane yo ora to. Aku ora ngerti. Sampeyan nang kamar mandi to, Pak ya. Wong tertib nih, wong tertib. Kamar mandi kan sih. Lho, nek kamar mandi kok ada sinten iki, Mbak? Lah maksudnya kan berasa belajar. Gitu, belajar kan biasanya ada memandunya, ngoten lho. Yo kaya bu. Nggih. Bu sapa? Guru Reto. Ya pasal-pasal pikir nang bolong gitu. Paringi gubuk asmara. Jenengan ingkang dawane. Oh, ngoten. Nggih. Kula ingkang minggah teng isor. Lho. Kan to. Jeneng dhuwur to, masa minggu mung iso. Kudune Mas Karek kala-kala bukan munggah ke dene. Cocok. Gue dipaksa ya, Pak. Itu barang-barang. Monggo gubuk asmara dados
Jian. Iso nang jero kamar langsung turu ngono ya. Nak mboten situ anu. Anu napa iki lho tekan dindi lho. Nek klaim iki kaya ngono iki. Ini kasih ngapik nek ngapik iki lho. Lah kula saged ngeten. Tapi nak ngeten. Nah, niki nggone pun boten. Boten. Iya. Nek yo ora tak omongke kok ngono. Tresno tulus natyane Berbon lagu suara Mbak Mel Jian, suku tak boyong ya rasanya. ora kok mau didadekne tukang sapu itu iso Tak boyong. ya kula mboten turun. Boten ah. Lah napa terus napa? Terus tukang ngoni sapi. ngobrol sapi Betul. Nggih monggo. Yen liwat aku kelingan ukut ae biyen tak ning cakak otak tulisan warna abang tondo isi
Sayang rasa deh. Hayang ya Pak Ban. Insyaallah. Bari iki nyawer bentekno bari iki. Sing jelaskan apanya? Modelmu. Kok bentekno nyawer kok sing bentekno apa itu? Tenangke ngoten lho. Modelmu iki lho. Nyamati kowe kan. Catatan sajroning ati dalam bentuk saya ati aku kowe dadi karo menggolek nek kumpul asmara. Ada ono dhewe siki kok nguri. Saya modelnya ngene iki, Pak. Iya, gua ngono kok ta. Nggih. Gawe iku harap-harapan penonton. Iya, sing ngene iki, Pak. Sing mari laris ya rotok dredek. Kalau kaya jeneng iki kemarin satu tembang lagi nggih. Nggih, nggih. Lah, sekarang apa ini? Wah, sak boleh bisa loh. Coba dikandani Pak niku Pak, cari kesempatan malah dayen lho. Lah nggih, kali-kali nek piyambakan kula